Dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ono Joko ganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basyariah selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengen roh rasane wong wedok, wong setengah baya ora kepengen roh rasane Joko kan ganteng. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi ولقد همت به وهم بها. Secara naluri basyariah terjadi napa؟ ولقد همت به وهم بها. Secara naluri basyariah Yusuf yo pengen ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengen ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengen itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal mlayu jadi nabi dulu, paham? كذلك لنصرف عنه السوء apa والفحشاء. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak mlayu kok selingkuh, paham ya? Iku sak layonan iso dadi napa? Nabi. Lho, niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Langsung untuk status إنه من عبادنا المخلصين. Modal mlayu, modal apa? Mlayu. Modal mlayu. Artinya gara-gara punya nafsu dia pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dia mengendalikan nafsunya bisa lari jadi nabi. Mulane ketika Kanjeng Nabi سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Iku ana sing modal mau ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف. Ana wong sing sampeyan ning ora-ora mahsyar untuk iyup-iyupan sing wong liya ora entuk. Iku wong pitu. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni إني أخاف. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah, mulane setan nangis, angger ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat, kowe iso salah iso tobat. Nah, aku wis ora iso tobat. Lalu kalau nanti cerita tengah ngaji niki, setan wis entek ngamek oleh kepengin tobat ya Pangeran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Ya, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajokno proposal tobatin apa? Setan. Mergo setan menes, dia niku keyak-keyak. Akhirnya diajakno Pangeran, yo jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane Adam. Setan umat setan. Terus أأسجد ميتا وقد لا أسجد حيا. Ya aman urip ya ora geduga sujud, apa meneh saiki wis mati. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi إن عبادي ليس لك عليهم napa سلطان. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngerasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nah, sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ngajar kula melarat, ibadah kula sakniki nggih sabar, ridho mek qodho qodare jenengan. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangan liwat kowe terus kowe sing sedekah malah manipulasi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki, mergi sekarang itu ada fenomena itu tadi. Ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah فأما السائل فلا تنهر. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi ku ya khitabi Allah, nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang nggo kepentingan sing ora mendesak, ya akeh wong melarat kok utangi nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kalau balik إن عبادي ليس لك عليهم apa? سلطان. Sebab itu ulama hakikat darani setan منديل هذه الدار. Mau dadi lap, dadi tisu. Ya dadi lap, dadi napa? Tisu. Iwa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari. Dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang itu, wow, gara-gara dia diajak zina tidak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi Pangeran ya malah apa? Terus wonten malih teng hadis sahih, ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiyang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawasul bisolihil amal ya. Ini teng hadis sahih bisolihil amal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sido niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ra tau gelem. Suatu saat si perawan sing ayu iku melarat kere, ra kelar mangan, wong tuane loro, walhasil kere. Isane mangan aja tulung cah nom iku, padahal cah nom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik apa dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking soleh cah itu. Bareng wong tuane loro, dekne dhewe darurat, walhasil butuh utang sekian dirham. Ya sekian apa? Dirham. Ya dia itu macam hidung belang. Iya gelem, tapi syaratnya gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem, tapi syaratnya kayak kudu. Saking darurat cah nom itu akhirnya gelem. Cah wedok gadis itu akhirnya mau. Iya. Ya, iya. Mergo demi nulung ibuke, nulung awake dhewe. Ini tentang hadis sahih lho, hadis sahih. Falamma qa'adtu baina syu'abihal arba kahali rajuli qultu fi nafsi. Terus cah wedok mau qalat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falamma qa'adtu baina syu'abihal arba. Gamane sekarang ngeblesno, dekne dielingno sing wedok ittaqil. Dekne terus wedi Pangeran tenan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten, artinya setan kayak apa ngenes godho wis tok kono ape finish, sekali batal iki diangkat jadi wali. Lha niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fanfarojat furjatun, akhirnya diparingi kejembar. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan rung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno iku kan rung teruji. Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ra korupsi? Pemenang duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Itu nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double-double. Ini mau kayak cah nom mau gara-gara pun siap zino, pun karek ngelakoni zino, dia lah itu termasuk wong sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa. Mun terus kalau terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusji lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utawi pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat ku Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling Rabbukum, Rabbukum, bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kulo gadah contoh, misalnya sama numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah, jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalis, nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis, wah wong Jepang hebat tenan, gawe mobil canggih ini, suwaya wong Islam pintu-pintu numpak kijang kok abe ngenyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat, hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rais. Ya memang kita ngakui yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem Pangeran? Iku sing gawe wong Jepang malah ra paham ya, sing gawe wong Amerika. Mboten, sampean kula latih bahwa untuk melawan setan, setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi hati ini sama kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kowe sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup, ora iso ngelem Allah Subhanahu wa Taala. Paham ya, Mas? Tapi dengan kita muni rabbukumul ladzi, si Pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok napa? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya Pangeran ketemu ambek penemu sing pesawat. "Aku canggih, iso gawe pesawat. Sing mbok gawe iku apa?" "Ya wesi tak rangkai ae." "Wesine sapa?" Misalnya Pangeran takon. "Mbok wesiku." "Ya tapi aku sing iso ngrangkai." "Ora, aku takok wesine sapa sih kok ngrangkai sih." "Ya wes," cara Pangeran, "ya wesiku." "Ya tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa?" "Tangan gue." "Sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi?" "Ning udara." "Ya udaraku," jare Pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku buat tenan ora. Nah, anak Pangeran final utek lho, sing gawe ya aku pisan. Artinya, nggih, doa subhanalladzi sakhkhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan rabbukum alladzi yunzilu lakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas, oh cah waca niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sakwise bahas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gak ada apa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang, Jepang pinter-pinter, wong Indonesia pinter-pinter. Pemenang wong Islam ora tau ono sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dia ini tetap ra dadi wong Jepang, dia dosa gremang, gremang. Bener ya alamnya, jadi niki apa nih, pesan kula pokoknya nganggep setan itu biasa mawon. Ini biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kayak cerita-cerita tentang syariat godane setan ngeten, mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Ini pakai apa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal, "Ya Allah Gusti, di bojo judes kula dosane apa?" Ora usah. Ya biasa mawon. Nah, iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngadepi gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten? Gusti Allah. Ada sampean transaksi ini mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten, di bojo judes atau di tonggo jahat, "Salahku apa kok dia nabi aku gede? Padahal dia tahu tak rumat ngene ngene." Kowe kontrak ambek makhluk. Coba kalau kamu kontrak ambek Allah. "Allah gawe tanggaku saya kira seneng aku, Allah gawe bojoku saya kira seneng aku. Mesti ana hikmah." Mesti pikiran pertama itu nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, "Ya Allah, kok bojo kula judes kaya ngono? Nak saya ini jenengan tambani ya tambani, nak saya ini hilang ya kersane napa? Hilang." Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontrak ambek sinten? Allah. Lah, setan paling susah ngadepi wong sing setiap ono kejadian kontrak ambek Allah. Sebab itu ajaran Islam alladzina idza asobathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu tidak harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang innalillah, kabeh wae Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik itu mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni innalillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa ya. Kulo tak latih tenan tauhid. Ya makanya teng mriki bar cerita setan diwarai secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita rabbukum alladzi yusji lakumul fulka. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim, faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna, lan temen-temen mulyakno sapa ingsun Allah atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam, tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu kai pengetahuan, wan nutqi lan isane omongan dialek, wa'tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk, wa'tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke, wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim, bentuk kehormatane Bani Adam, taharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati, mboten dianggep batang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri, wa hamalna lan muat sapa ingsun, maksudnya ngekei tumpangan sapa ingsun, hum ing Bani Adam, fil barri ing dalam daratan, tak tumpakno alad dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan, wal bahri lan numpang ning segara, alas sufuni ing atase pira-pira kapal te prau. Warozakna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh, mimman bayane saking apa wae, khalaqna kang nyiptakno sapa ingsun, kal bahaimi kaya pira-pira rumangkang, pira-pira kewan, wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak, sing liar. Ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna, mimman khalaqna iku bimakna mimma aw ala babiha utawa ing atase babe man. Wa tasmalu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersano iku tafdilul jinsi, ku ngutamakno jenise manusa, ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu, mboten. Wala yalzamu lan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus afrodihi apa mulyane sebagian individu-individune manusa, idhum katu afdalu luwih utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yauma nad'u ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa, tak undang bi imamihim kelawan imame, pemimpine kula unasin, nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu maka den ucapno apa ngene, ya ummata fulanin, he ummate fulan, au bi kitabi a'malihim utawa tak celuk kelawan catatan ngamal-ngamale annas. Fayuqalu maka den ucapno apa ngene, ya sahibal khairi, he wong sing duweni kaapian, sahibas syarri, he wong sing duweni keelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat, dina kiamat. Faman mongko sapane wong utiya ku den paringi sapa man minhum saking nas kitabahu ing catatane man biyaminihi kelawan tangan tengene man, wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo, ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulaika mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man, wala yuzlamuna lan ora den nganiaya sapa man, yunqasuna tegese ora den nganiaya sapa man, min a'malihim sanging pira-pira ngamale man, fatilan kelawan sithik banget, qadra qasratin nawat sak kadar kulit arine biji kurma. Iki kono nak manani kulit ari te kulit kulit nggih kulit ari. Waman disapani wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya, fid dunya tegese ing dalam donya, iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek, fahuwa mengko te man fil akhirat ing dalem akhirat a'ma luwih picek. An thariqatin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe. Ab'adu tegese luwih adoh apane thariqon apane dalane anhu saking hak. Wa nazala fi Saqifin wa qad sa'aluhu an yuharrima wadihim wa alahhu alaih. Niki sak qadiyah niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim, niki teng ayat walaqad karramna napa bani Adam. Walaqad karramna bani Adam. Ngendikane Pangeran, nani rujuke teng Pangeran nggih. Niki kaedah punipun nggih. Nah niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah niku sepundi? Nggih, mulya cara Allah niku napa? Sepundi? Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah nani rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala, Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa? Laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadikan ideologi-ideologi besar dunia. Ini rungokno tenan nggih ben sampean nak ketemu Pangeran selamat nggih. Iki pancen angel Mas, ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Mun iki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean ku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe Pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sama tangkel, maksudnya seperti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB masih tidak satu tapi pinter dua. Romolannya rata-rata kiai itu tentang KB. Niki kula cerita, artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak saaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, buat anak gendo, buat anak bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal. Fitrah. Dia tetap anak yang nopo? Suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih, فصدق العظيم ketika Allah ngendikan كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten ya. Contohnya ini pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama itu seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso nerusno agama. Senenge ra karuan, ya bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham ya? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang seneng ra kuan, ora kelio. Keli debek nilai-nilai dunia. Ya saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang ya regane nggih. Tegene Pulau Kucing, perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking, perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek, wah larang. Larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta, di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Gitu. Iya, iki sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo? Trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo? Anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR, PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal, gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya. Selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya nopo? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan أنكحوا الولود الودود فإني مباه بكم الأمم. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak, asal anak iku dadekno bangga kowe. Iso mbok hitung to, misalnya anak 10 kere kabeh, busung lapar, banggane ning ndi? Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa? Kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ono banggane فإني مباه بكم الأمم. Mboten, iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas nopo hidup yang lebih nopo baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa nopo? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan. Anaknya lagi lahir di asuransi no, sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak, pas tua 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya duwe anak telu, kowe sing kiai musola langgar penceng ya duwe anak telu, anak lahir hamilnya wis diutangan, lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir harus duwe asuransi? Kowe ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena ra duwe duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho, kalau ngomong mboten nuruti nafsu, mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai, harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lah, ini perlu dingerteni santri-santri. Sakke Quran, aku ora warisan sakke napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqa snataini falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf wa li abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Pokoke Quran bahas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong, nah anak wedok sitok entuk separuh. Nah, anak luwih sakmene entuk 2/3. Diwarai carane bagi, jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Saiki Qur'ane napa mboten sakit? Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok, ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno, wong ora ono sing dibagi. Lah, lha opo direwangi ono gawe aslul masalah, ono raud, ono aul, ono dzawil fu, ono sulus bak. Jebule ngledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing dhi'afan, yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane, mitoni duit-duit utangan, kelahiran nganggo duit utangan? Lho, tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoknya anak kula saged mangan. Ya, ini memang takdir. Tapi kita sebagai mujtahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kalau gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kalau pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin, Pak Baha, uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya gitu, ini bedean gitu. Cina anak lahir precet misalnya, di deposito no 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh besar karena deposito punya bu. Pak Kaji sing sugih duit 1 miliar ditukokno sapi kabeh, nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi biro biro. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat dibanding pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh, mosok, Gus, barang halal iso ngalahno barang haram? Paham ya? Sama kok, sing larat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere di deposito mau 1 juta, demi anaknya di deposito no bunganya 1 juta, kira-kira sakwulane mau 8.000 nopo 800 ini pinten? 1.000 ya? 1.000 ya? Kira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji, petani, dia duit 1 juta, anak mrecet butuh kono pitik. Kabeh, padha kabeh ya. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito, ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter pundi? Banter pitik. Lah, umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu apa? Lho, kula nu sering diundang pakar-pakar seminar, tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula nu pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Jadi kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo-podo tak waras sih, maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten apa? Mboten repot. Kulo mesti teko nak diundang ngoten, karena jelas ya paling orang 6, orang 8, ndak lebih. Gue wong pinter pancen ya angel ngoten, maksudnya itu pancen. Golek wong pinter sing waras, yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak halal dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita ada usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito 1 miliar ning bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak nggih napa mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak napa? Mulane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan. Lho, anake santri saenake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Oh, piye le didik agama? Lho, kula nate melarat lho. Saya, sampean jangan kira kalau saya tidak pernah masalah, saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng Pangeran, "Ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menerlantarkan anak." Kula agar maca ayat Faraid itu isin ke Pangeran. Gunane apa ana ayat Faraid nak mati bludas bludus. Wis bludas bludus, malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Ora duwe tirkah, jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak duwe tirkah dibagi. Sampai Nabi ngetikan إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. ثلاث dimulai صدقة جارية. Tapi nak ra صدقة جارية, ya mata-mata tenan, ora ana إلا من ثلاث, ora ana صدقة, mata beneran. Padahal jelas-jelas yang hadis إلا dimulai إلا من ثلاث apa? Pertama apa? صدقة جارية. Jadi kayak nak mati, kepingin ora انقطع عمله, kepingin ora putus, kudu dimulai duwe صدقة جارية. أو علم ينتفع به, malah ora, wong alim ya ora. Paham ya? أو ولد صالح, nak ora duwe sedekah jariah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misalnya mondok ada buat titipno wong iku, nah, tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho, bapak kula nurin, kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho, coba sekarang sampean lihat, pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap, sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kobere, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Oh, itu wong dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, sing ngundang nggih mboten purun apa dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima, mergo ora kelompoke dhewe. Mau apa-apaan. Ya, kalau warai ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane رب هب لي من لدنك ذرية apa? طيبة. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan boten, namanya dari awal wajah itu mesti melibatkan di أموالكم, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset nopo? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat ra apa-apa blas mareni, mun ngantil kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang, para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang kumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa syariah, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi, Pak. Lagi. Sapi, oke, belanja sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet suka. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok Bank Century, ngoten kan ya apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rumah agen. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng Pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Begini juz setunggal ki wonten surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minats tsamarat. Apa Nabi itu kedunya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali dungo mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti apa? Sampai anak Julius bena sajdatan yang diwari warzuqni, ora-ora rabbighfirli tok, rabbighfirli warhamni wajburni, jangan apa? Warzuqni. Sing biasanya nak ngomong ra duwe oleh ngomong maca qalqalah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sama tanya, bandingannya gimana, Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku. Sing numpak cowok ayu kathokan cuwekak mbluwotor, supire iku mantan santri kewetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak. Tas. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, karena dimulai dari anak kita lahir, dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak lahir, aku melarat misalnya kayak pitik loro, coba pitik didol ke bapak rokokan, itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo sering nangisi umat Islam, kulo sering diskusi ngeten orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mun jadi titahe Pangeran, kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbi. Nggih, niku ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih, misalnya ngeten. Teng ayat niku kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i napa? Rabbi. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rezeki. Sama-sama persis. Itu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasil lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi didoli, yo ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto lamongan, dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh, golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapakan, ojek di mangkal ning kono ya kelabakan. Paham ya? Bakul soto gini apa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel ya sama, karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis gini apa? Payu, soto Lamongan gitu payu, gerai tasbih kitab yo payu. Sama nih gini Doli, gerai nopo kondom gini apa? Payu, obat kuat gini apa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasih lo duit, panitiane ya bathi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso bathi, padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Ya gitu, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yang ngasih lo duit. Sopo sih rasa sepakat nak Mekah Madinah yang ngasih lo apa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya menjen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk, ya wis ngasih lo dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasih lo dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasih lo napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober, sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Mulane dalam sebuah hadis Nabi ngendikan المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa, wis tuwa, lah anak lagi lahir wis ra apa nih. Kowe kepengen mati wayahe, lah anak lagi lahir wis setengah mati mergo ora apa-apa ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana. Dimulai saking ذرية apa? طيبة. Dan ذرية طيبة selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah وارزقهم من الثمرات. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon, ini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah, itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman, tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Mulane kula nu sakniki mikir, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kula mikir ya. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani Pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat, itu saja. Sampai ndak harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu angger tahajud ngerasa dosa mbek Pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang yang akhir zaman itu kan sistem demokrasi, di mana satu orang satu suara. Nah, kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islam, itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya, saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte di Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi, suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri gitu apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngritik Dolly, mesti ngomong ra milih kowe. Pemenang ada kampanye, "Ah, kalau saya menang saya tutup," wah, mesti diceng. Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah, ra sido lah. Ora roh, ra sido. Mergo resiko ngadepi kaum Nahdliyin. Nah, ada sing buat tahlil ora, pokoke ora tau anti tahu tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Lho nggih to, nah, dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Lho nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling, itu ora duwe hak suara. Meneh ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho ora sah. Nggih to, gitu hukum Islam wong fasik, meneh ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah, dalam hukum Islam yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anak dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji ini sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya tiga hal, termasuk ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk, strategi ngatur kerajaan gitu. Gitu dawuh Abdul Qadir, termasuk ulama itu harus punya siasatal muluk, ilmal ulama wa hikmatal hukama, nomor tiga wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Ini wow, sampean bayangkan, nah, anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Wong puber duwe aset 100 juta, merga ini keliru-keliru lah itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal itu cek iso dangak. Sing anak iki soleh lagi lahir wis duwe utang, uripe dititipno wong, pas puber kok dangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kulo wis jupuk setar. Sampean sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zurriyatan apa? Di'afa. Mengenai ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zurriyatan apa? Di'afa. Ya, lewat ngaji ini sampean mungkin langsung dipenggalih, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan yo wis, sing aja baleni. Kita harus, apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso nih, mboten ya, misalnya sampean biasa marung boros, gak boros mergo demi anaknya. Misalnya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi kan mudah, sebetulnya mudah kan? Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Ya, kados kula tadi mun gak ada anak kali, kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir, sebenarnya anakku melarat minimal di omah. Kula di omah telu papat. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula, anak anakku papat itu sitok-sitok. Jadi nak neng-nengan wis pokoke rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik, buatan. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran والذين تبوءوا الدار والإيمان. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik iku sapa? والذين lan wong akeh تبوءوا kang menyediakan sapa الدار ing omah. Lagi والإيمان lan iman. والذين تبوءوا الدار والإيمان يحبون من هاجر إليهم. Ini ku ceritane sahabin Madinah. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, timbang jenengan ning Mekah disio-sio, pindah mawon teng Madinah." Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Iku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat Muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis تبوءوا الدار. Kuwi iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Coba ustadz ustadz ning desa iku, pikirannya dakwah banter, omah numpang. Kok nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku nomor tuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah, numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan, nggih. Nak dolan aja yamine, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamine, pas IP ku nyetel di TV. Ora lara sampean. Jajal lem dhewe, gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh, sing wani ngloro iso sapa mau mae. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah, omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran تبوءوا الدار والإيمان. Nah, kita sekarang itu lemah sekali. Kita kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, ngiyai tanpa visi. Mbah, sak mlakune, piye meneh, dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusan kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno Pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho, riyen sampean tak ceritani, ini kulo cerita khas seorang alim, kulo cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi nopo? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu-turu, karwane kok nanti ngongkon. Ah, perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan, luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi وسارعوا فاستبقوا. وسارعوا lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan, cepet-cepetan. Cepet-cepetan. فاستبقوا, maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh beliau betul. Semua bentuk kebaikan dengan si وسارعوا فاستبقوا ففروا إلى الله. فرار melayu nama melaku melayu. Nah, kita mboten, senengane duwe filosofi alon-alon asal napa kelakon. Wah, sing dolim buanter. Yo keyok. Masuk adat-adat, tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak, pas ngaji ngaten istiqomah mau dari MC mugi-mugi mlaku, berarti lanjutkan. Wah, ya repot. Wah, bahas pitik jare pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bahas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah temen. Mboten, kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius sih. Kula nak gada pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kulo tokoh panutan kulo Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati dua rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu doif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan check and recheck. Secara ilmu jarh wa ta'dil sudah dicek. Tapi was semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus seneng kula iku sepele. Ora sepele banget ya. Ora disenengi wong ya biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mau kiai. Nah, kula niku dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng, ana sing gething, dadi kiai ya ana sing seneng, ana sing gething. Regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham, ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu tidak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafir, fafirru, fastabiqu. Tidak ada yang bahasa umsyu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi tak hadis-hadis ngene ngoten, al-firor al-firor ya ibadah, ayo lari, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis binikmah. Kalau tak hadis binikmah. Kalau niku duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, "Pak Baha, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Baha dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat." Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah, apa itu jadi amal baik saya, Pak Baha? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nightclub. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ono metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweko wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya kayak gini klub ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, begini mau Quran, sungkan gini klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda, wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedoliman, kemaksiatan. Niku seneng. Nggih, Pak Baha, cocok nih. Kula kira rugi, maksudnya di 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat ya. Tapi ki aja ki tomak, karena aku ora manfaat wae tomak nak ngene. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Nah, cara kiai ini ra tirakat, ya subangno pondokku, tak go bangun pondok jadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin nightclub atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun, guys, nak mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tamat tuan toh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tamat apa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambutnya pilokan go gitar. Dan itu kalau kita tidak kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita, "Pak Baha, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali." Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, "Tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi." Kula nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai nggih. Di perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Pak. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe aluk ra kaji timbang tanah itu buat dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam, minimal nggak menjadi tempat maksiat, itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana toat, minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Ya sampean bayangkan, perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung ya untuk lokasi lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge Mbah Said, ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah. Sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warungnya santri, lah malah kiai-kiai komentar, kiai kok kedonyan. Lah ya repot, mung wong drengki repot, ora ro ijtihad yo. Oh, ora ana kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sithik dul mikir. Utake lho mesem. Mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ngono apa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho, kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi, hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat, dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go Jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene kok ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana nggawa gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggawa kitab sing isin. Mergo kalah kuat kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat, sing nggawa gitar sing isin, itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Dia yang sugih. Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gawe pondok putri. Lah kula ora kiai kok gawe pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nah elek haram. Nah, terus fatwa, nah elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah tujuannya napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritanya, sampean juga kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin. Nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin. Mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong apa? Katokan cekak. Lah nek celanan ada mirip toh, gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat, lebih baik, bosan itu buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat, firor. Dan sampean khawatir karena ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang itu. Ini pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah mbok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina? Atuk ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kalau terus buatan gedeng Cina, gitu, buatan Cina sing apik gitu, kathah, gitu, yang masuk Islam gitu kathah. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non Muslim dengan dimiliki Muslim. Kan iso mbok hitung to, gitu. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang, kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapik-apike wong zalim to nggawa gitar ngalor ngidul, maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus jadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting ya, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misalnya, iki santri ini sing sugih. Nak sampean ra sugih ra kanca wong sugih, Gus, pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra kanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten niku diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenang. Nggih Gus, tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah, tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya songko tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Coba coba, beno. Pokoknya sampean nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, itu udah udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kullan numiddu haula wa haula min atha'i napa rabbik. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit, wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafan. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umaro, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negara santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai apikan, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate jam ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki ka? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu butuh prosedur. Ini penting. Mana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku nyai ku wis suwe. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Nah, contoh gampang kiai sing nggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apikan, angger wong mertamu. Padahal sing sering mertamu iku nek wis kendel mertamu ning kiai-kiai sapa ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jadi nak sowan kiai adem atine wis ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya ana aturane to. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi ke sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? Yasalunaka madza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Duit kula baleni malih iki. Nabi itu hubungannya kenal manusia ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusia Mekah kepingin ngukur kenabian mau trimo nak iso berhasil mengeluarkan. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud ya iso. Nah, sampean tangklet, tapi Mekah itu tandus, Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu menggenerasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Mbok piye carane entuk, nyatane do urip, bukan berarti tercukupi airnya. Iya betul. Tapi saya kalau Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora nek iso ngeluarkan. Nah, niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah, saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal ning Allah malah dipersulit? Dijak bahas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai, sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula, "Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar." Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Yo kowe mulai dhisik ya wis melarat terus, sedurunge dongaku ngobos kowe ya wis melarat. Saiki baru munjuk dongaku sawangane melarat krana dongaku gak man. Lho, melarat sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatat tuh. Jadi kok tulis ning buku, melarat sedurunge kenal aku. Saya bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mati, ngait-ngaitno aku. Lho, melarat mah gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho, boten, ini perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai, bareng diwaca ra mati, "Wah, dongane kiai ngobos, nyatane rezekiku tetep angel." Lah iya, angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya? Mung sedurunge ngobos wis kangen. Kangen. Iya betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Waktu kali ke jodoh aku contoh kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki lho melarat wajar to, melarat dhewe ada melarat meneh nggawa wong liya malah buyute napa? Lah itu ciri utama wong munafik, wong ra bener, senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek Pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek Pangeran nak rung iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kaya nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat, mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purun. Ana tamu jadi karo sugih tamu tenan. Tak pisoi tenan. Ben kula kiai Quran lah. Ya ayo jadi. Udah-udah ndonga mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa Taala. Nak yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat sebener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Sampeyan ana ngawure, kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Niku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad be Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho, saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu? Kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salah pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa apa. Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Nah. Ngono iku salah kaprah. Iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab. Uteke bab napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki Presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh Mega. Nah, koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Wong pancen laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, salah bupati, ini salah lurah. Rumangsa aku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham? Ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, tidak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih, sing melarat nggih napa? Melarat. Sing raine ngono tetep ngono, sing ini tetep ngene, pancet mawon. Sampean ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal ya. Duitku ning kotak ya pirang-pirang, ya inflasi ya lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu balik teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngobo. Lho melarat tapi sedurunge donga ngobo suku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngobo. Lho mlaku ora krana sepeda ngobo. Dhisik-dhisik ya wis mlaku. Cuma tepakan saiki nggawa ontel ngobos perbedaran perkara. Ajane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare Hikam فقرك ذاتية. Bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkem ae Pangeran, ora usah ngait-ngait ambek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemroh-kemrohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare kakak sugih ya ora nyafaati, iki Pakde sugih ya ora nyafaati. Lah kowe dhewe ora iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pakde wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pakde napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Uteke lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe Pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salah Pakdemu apa salahmu? Mulane jare Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jare Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jare nak Pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum hayat. Di mana wong jare sampean ditulung mbahe Pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? هل يكتفون بعقل آبائهم عن عقلهم. Saiki misalnya mbahe mangan, wis aku putune rasah mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu sakit memprovokasi wong dan percaya amale dhewe ini sakit. Dekne nyontohno ngoten. Orang sering dalam kesalehan اكتفاء بآبائهم. Orang sering dalam kebaikan iktifak ngalap cukup mbek bapak-bapak ya. Aku bapak wong soleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saya kira mangan kok wareg dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe, ora usah ngombe kok ora yo seger. Jare Imam Ghazali, betapa manusia itu dipek menangi deh. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Dan artinya kalau cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pakde melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lha saiki Pakdemu sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pakdemu gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah nak melarat krono kakak ngene bener, kowe duwe 1 miliar dicolong kakakmu, terus kowe saiki melarat bener melarat krono kakakmu iku bener nang ngono. Mboten, padha melarate, cuma kakake mentas sik. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak. Padha Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek Pangeran disalahno wong parek Pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah, itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi ojo kaitan masalah-masalah dunia dunia. Mergo masalah duniawi, ngendikane Nabi, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Luwih roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken, ini tesih sabab ya, niki diurutno kalian Allah mungkin tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali, waham, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken, lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua. Au takuna utawa ana mat laka kedhe sira iku, laka kedhe sira apa jannatun perkebunan, bustanun tegese perkebunan, min nakhilin saking kurma, wa inabin lan anggur, fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai, khilalaha ing tengah-tengahe jannah, wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah, tafjiron klan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten, utawa paling gak ngene lho, mat dadi nabi, Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. Au tusqita utawa iso nggugurno sira asama ing langit, kama za'amta kaya oleh nyangka sira Muhammad alina ing atase kisah. Kowe gugurno ta nyeblokno kisafan ing pira-pira bongkahan meteor. Kita antek sing pira-pira bongkahan apa? Meteor. To ngene lho, mat, kira ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. Au ta'tiya utawa teko sira mat billahi ngaja Allah wal malaikat dan malaikat qubilan hale depan-depan. Ngokang aku utusane Pangeran, sekali-kali Pangeran teko gandeng kowe mat teke. Muqabalatan hale adep-adepan, wa iyanan lan hale terang-terangan kita meripat. Fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sama nak dadi kiai tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Elek. Kulo sering ditakok. "Gus, kiai kok ora jaduk?" Kau gak jaduk. Cara baca itu ya terus. Kiai kudune jaduk. Sing ngudokno sapa? Nak sing ngudokno kowe, kowe jaduk dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing nglakoni ya gitu. Kalau kiai harus jaduk, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka, ya mereka sendiri harus jaduk, yang mengharuskan mengaku diri atau mengharuskan kiai jaduk. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa, harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka, ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe, wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab nggih ngoten, ndekne dhewe ya ora pecus nekakno Allah baris. Ya ora pecus nekakno Pangeran mbek malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah nakalan, ndekne dhewe ora pecus, wong liya kon apa? Untuk kali ketukaran bojo, wong liya kon ngandani ben kuliah, kowe dhewe ora pecus, wong liya kon ngelok-melok. Nah, itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Makanya kalau kadang seneng negara-negara modern, kita ini tidak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tonggo cengeng. Senengane ngelibatno wong li, iku kayak kafir Mekah adat. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kon apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita kita urus sendiri. Sendiri. Nah, jadi kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kula riyen kawin Pasuruan saking Yogyakarta niku bis jamban hakon, seksine kan. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nak teko gak ngergani aku, tonggo ora teko ora ngergani ndekne, Pakde ora teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng mulya ora teko diabseni. Iku tak undang ora teko gak ngergani aku, iki tak undang ora teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake ndek nek diundang wong ora teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunia rusak ngoten iki. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ora gelem. Lah nek ana rata elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedutan. Bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangun. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho, kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK. Tadi saya elek-elek kula aja bayar lah ratan malah urun dong kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok ngongkang nganggo ratan ya. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah, jangan orang. Nak kowe mantep kiai dongane mandi, aja kok tuntun, "Mbah, dongane jenengan mandi, kula lampahi kok ngoten." Lah, nek kowe wajibno donga mandi, lakoni dhewe, mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya, kaya wong kafir Mekah, Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah jadi koyok negara-negara lain iku makmur. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lalu mereka yakin aku dewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso, ya wajar padha ra isane, selesai. Selesai lah. Lah, misalnya, nah, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah, nek iku Nabi Muhammad gagal, salahin Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kecelok kiai wali, tumpakmune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Buang dia jadi DPR, dia buka toko. Wong sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sak mono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini gelem metu terus terkenal kiai apikan. Aku mboten turun. Buan ra tamu lah, malah sumpek. Nggih, kula tak niati, paling marat, paling banter marat teng Indonesia saat ini paling banter kan nopo? Paling kula bayangno umpama paling melarat paling banter nopo? Saiki melarat ora pati usum. Kiai cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki ini wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini, ki kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Itali, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kulo bolak-balik matur. Agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampai latih. Kulo sering seminar. Misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih duit triliunan tren umure 60 sampai 70. Sing kere kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Nah, itu agama, karena agama hanya kenal إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing di duit triliunan trene umure ya 60. Pakar medis kedokteran ya 60. Sing kere ya 60. Sama, itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak jadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot, sing ngomong ngomong ngono iku sapa? Wis kali-kali ngomong ini, jadi wong sugih lara kabeh, ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok, wis kali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Kuwi malah lara kabeh. Mulane ketika ini Abdul Qadir والفقير الشاكر أفضل من. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula yo ora pati sugih tapi tak nikmati urip, tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu kula aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab-hijab itu dilatih dihilang. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup, tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa Taala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة. Bahwa ini hanya permainan saja. Enggak tahu, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kulo sering enak seminar teng Jogja kulo sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY karena presiden harus dikawal sekian ratus paspampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh, sama. Kowe dengan kepikiran kamu layak-layak jadi aman. Justru dilindungi kepikiran itu mau. Kowe turu ning gerdu ora ono minat mateni, ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, mergo kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turunnya wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik untuk bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik di rokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng ya kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bulet untuk seneng ya wangele ra karu. Kudu nundukno Sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nundukno ini itu. Ruwete gak? Sampean senengnya gampang online. Di duit 2000 orang warung wis bengak-bengok damai. Nah, coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu sah. Orang kok malah gue ngeluh terus, loron sama apa? Kere, gak iso manage kekereannya, itu mari lo, mari lo. Lho, kula nate melarat, kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir, wong sugih sing syukur, iku jek afdol wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal faqirus syakir. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. Afdalu min Islam tuh entek-entek semua. Jadi misalnya ono SBY payu rabi wajar, ana presiden di bojo artis wajar. Bareng kowe kere, aku kere iso payu rabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya payu rabi. Ya, anak SBY payu rabi ku wajar, kalau anak Gus Dur payu rabi ya wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mergo melarat kok payu apa? Rabi. Iku jenenge al faqirus syakir. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu kayak ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Mungkin ora ono sing ngawal, ora ono apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lho, ini penting loh, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarun nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmati Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah itu seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelekno nikmat, maka nikmat itu dihilangkan. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangannya kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan waras, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jadi sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya nggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? No, cara dicek senengnya mereka di hotel kayak sampean mangan sego seneng sampean. Ya coba ya, kalau di hotel tuh menu sampai 20. Menawa sing sugih mangan ya bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati dia bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara orang sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senengnya banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara anak detektor ya, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Ya salam mesti lotok ngeluh, ya salam deh. Balik-balik wong mesti salahin apa? Salah dhewe. Ora mlebu napa wal faqirus syakir afdal minal Autus kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa baitun apa omah min zukhrufin saking emas dzahabin tegese emas. Aw tarqa utawa munggah sira Muhammad tas'ad tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tas'adu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit ala sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho, Mat, nak ngaku nabi utusane Pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nu'mina lan ora bakal iman kita liruqiyyika maring munggah sira Muhammad. Lau raqaita lamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila sehingga nurono sira alena ing atase kita minha sanging sama kitaban ing tulisan. Fihi kang iku tetep ing dalam kitab tasdiquka utawi benerno sira Muhammad. Naqra'uhu kang maca kita hu ing kitab. Utawa ngene lho, Mat, kena ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane Pangeran oleh kurang ajar. Ya tunggale kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kula nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamat kiai di mirah trimo duwe jimat ini, wah, lara kabeh. Tarif dadi kiai kok kudu akeh. Ana nek Quran hadis tarif kiai kudu duwe napa? Akeh. Lalu kula mulai nyai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu terkenal di akeh hebat. Ning tarif kiai kok urusan duwe napa? Akeh. Mau menuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing tarife kudu di Istanbul, ono sing tarife kudu di akeh, ono sing tarife kudu di naga napa? Sastra. Ono sing tarife nek disantet ra mandi, macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk, sing nyantet lah ra mandi. Senengane kok ngelok-ngelokno kiai. Santet ra mandi kemungkinane loro. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk, pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ana kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk sehingga ora apa apa. Nah, cara kula iso wae, cara kula aduk nyalano dukune ra canggih. Paling alamatnya gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah, nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang tuh kita ngalami kayak kafir Mekah ini, tarifnya kiai itu macam-macam. Misalnya wong ape nyalokno bupati donga kiai, bareng gak mandi jare kiai ini dongane ngobot. Lagi ini dhewe ya GR, salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas ra dadi dianggap Nah, cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Ini biasa. Pancen wae dadi bupati. Mergo nek ngunsur pas dadi donga mandi, kok pas ra dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Cara kula tarif kiai ning Quran itu pokoknya من أحسن قولا ممن دعا napa إلى الله وعمل napa صالحا وقال إنني من المسلمين. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak إلى الله. Titik. Kemudian manusia bikin tarif-tarifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه. Repot. Mulane Kanjeng Nabi makan matur قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Aku rak menusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Sakniki niku ngoten, zaman akhir sakniki niku ngoten. Nakrifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenang kiai gede, saiki malah rusak-rusakan oleh kiai masyarakat, oleh kiai tarif. Mboten kiai ini masyarakat kiai tarif. Kiai gede tarife sing bupati sowan. Kiai iki lho kiai top, tapi ya, bupati do sowan. Lho, kiai top ukurane bupati sowan. Kiai top sing diridani Allah ku titik. Lah, nek ora diridani Pangeran minimal ya sing nglakoni perintah Pangeran. Ora ana kok tarif kiai top ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane ora usah nuruti be. Persepsi napa masyarakat? Kulo nganti sakniki kiai yang besok teng pasar mbek anak kula. Pertama ada protes, "Gus, kiai kok ning pasar." Tak piye nganti sakniki. Iki bendina teng pasar, kita teng warung kula damai. Sing api ngene ben ora ya keben kok repot. Wong sak kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, menunjukkan ning nggone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat, kiai kudu iki ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Wah, omongane napa? Masyarakat kiai kayak pelaturan, dekne ora usah napa? Pelaturan. Lah, kok penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham? Nah, aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi ya. Wae cara kula ketu ora aurat, ora ketunan kira ketunan tidak. Wong cara Islam ketu mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Untuk ketunan-ketunan utawa mboten nggih napa? Mboten kok. Lah, nek gugur muru alo kiai santri sing model ngoten niku, masyarakat model ngono mbok ketunan khusuk ya tetep rapati seneng. Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah ya rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakean nyoal. Aku urip suwe bukan kandhani ya ngene. Wong tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misalnya kayak mbok turuti ketunan juban kok ya kiai kemal kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya. Mulane ayat niki kudu mbok kombinasekno mbek juz 7. Nggih, mbek juz napa? 7. Ngendikane Pangeran.